Mama, mama sayang. Halo. Iya, siap, Ma. Yo, aku kok wis rada ngantuk ya. Iya, Ma. Ah, Jam, jam piro iki ya? jam piro ya? Setengah 10, Ma. Lah yo mulakno wis ngantuk. Ya, aku ki donge isih kangen karo Mama. Tapi aku wis Sing apa? isih kangen karo Mama. Ya terus Lah aku kadung sungkan, no. apa? Kadung sungkan. Kadung pekewuh. Pekewuh, lho. Oke, wis apa? Karo Mbak Ani. Ora apa-apa, mbak ini urusane mama. Aku pekewuh. Tenan, aku pekewuh. Heh? Aku sungkan, pekewuh banget, Ma. Karo bojone kok sungkan. Yo sesuk wae lah. Kosong repote terusan. Iya, ora apa-apa to ya. Aku pekewuh tenan, Oma. Oke, banget harus apa? Yakin, Ma, aku pekewuh. Kan, Mama. Iya, ora apa-apa karo sapa. Tapi Sing nanti ngerti dhewe. besok besok, Oma. Oh, mulai sesuk besok ya? Ma. Senin. Yo, yo, aku jane sing pengen karo aku jane sing pengen mbek Mama. Ya mampir ini tuh. Aku minta, Oma. Allah. Tenan, Ma. Aku ki wonge Ya, terus? pekewuhan. Yo, Mbok. Ya. Kurang ngerti. Ya, urute pamah sih. Lah menurut Mama piye? Aku seneng kok sungkan. Sungkan, Oma. Allah. Mampir ini, gue jambiro ono Bali. Lah iya. Ayo. Wis aku welah, Ma. Apa? Mama ben istirahat. Oh, Iya saya. ya, Ma. Wong kan yo wis tak tuntut. Yang penting telepon kan enak sih ya. Iya, Ma. Yo, aku seneng kok. Koron Mama. Ya, Ma. Iya saya. Ya situ ya, Ma. Ora penak repote terus. Ora, ya orang repoti terus berkata. Yo, tetep kan. Besok besok ya, jam itu. Ma. Besok aku jogging ya. Iya, Ma. Yo, sehat-sehat, Mama. Yo, amin. Terus syukur, karo terus. Heeh. Ya mesti to ya. Yo, Ma.